Yuk, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sabi'atu wal fitruna utai penghentikan kang kaping 17. Iku kala dawuh sapa asairu kiai syair min bahril kamil sangking bakar kamil al-matidu'i jadi bakar podo nek supaya durimi pasokan. Ya man fi dunyahu istagholaqat warautul amali. Ya man hiwang fi dunyahu kelawan dunyane man istagholaqat tungkul sapa man. Kat gharahu teman-teman bujuk hu eman apa tulul amali suwene pengalaman. Jadi dunia iso marake ketipune menungso sebab menungso mengalamun. Andikan sesuk lamun aku dadi wong amin ngono kuwi terus. Aulam yazul utawa ora leren-leren sapa man. Fi gobah iku fi gobaten ing dalem lali. Ada dana sehingga parek menuju sakeman apa al-ajalu mangsane mati. Ngantek lali le ibadah, ngantek gerak pati ora krasa. Ada al-mautu utai mati ku yakti teko apa maut. Batatan kali ngaget padahal mati kuwi matine ngaget. Tidak diberitahu bisa akan mati. Wa qabru utai kubur iku sundukul amali petine ngamal. Kubur iki petine ngamal. Isbir sabara sira ngala awaliha ing atase pira-pira pakiwe dunya. Ya dunya iki pakewo kurang ekonomine kurang. Sangune kurang ikine kurang ini supaya kon sabar. Isbir sabara sira ala ahwaliya ing atase pakiwe dunya perkara kekurangan biasa kon sabar. La mauta ora ana pati iku maujud ila bil ajali kejaba kelan tutuke mangsane mati. Warawalan berita sapa Delami Imam Delami anna wujudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam wa dawu sapa Rasulullah tarku dunya utawi ninggal dunya iku ammaru luweh ora amrun iku ammaru luweh pahit mina sibri ora mina sabri mina sibri ketimbang saking jandam ini buah jandam kuwaite po ning kebunan ngono kadang jandam ngono jadi tinggal dunia ki pahit sapa wonge pokoke di dunia kok ngene nek rawaine pahit dinyak ro kancane nek di dunia gampang diejek gampang kepiye luwih pahit tinimbang jadam ki pahit tapi sing pahit meneh nek ninggal dunia. Oke wong mengejek wa asadulan luwih banget min khatmi suyufi ketimbang saking apa piran depe pira-pira pedang
Fisabilillah tetap ing dalam sabilillah. Ayat rukuha ora ninggal hak ing dunya sapa akadin wong siji ila atahu kejaba paring ing akad sapa Allah Gusti Allah. Misalama ing sepadane barang yuta kang den paringaken apa ma aswada ing wong-wong mati sae. Tapi mati ya. Wong ora duwe dunya kok gelem sabar. Kuwi Allah paring ganjaran kaya ganjarane syuhada. Iki ya sabar iki ya abot. Neng dindi tinggal dunya ra dunya kaya wong ngajak. Nek gelem sabar untuk ganjarane syuhada. Watar wa utawi ninggal dunya ki kukirate akli siti emangan wasifa ilan warak wabudu sana ilan den alam lan sengit den alam minan nasi sangga menungso wa inna kumangka sedene kelakuan iku man utai sapane wa akabba demen japaman asana ing alam di alam wong kok seneng di alam minan nasi sangga menungso akabba mangka demen japaman artinya ing dunya wong seneng di alam karo wong berarti wong mau cinta karo dunia juga. Nek wong ora seneng dunya, kudune ya ora seneng di alam. Wah, kowe saiki dadi wong sukses ya, kowe dadi wong ngene ya, berarti wong mau wa na'imah nikmat dunya. Wa man utai sapane wong sara butuh bunga akan iman apa anakmu apa anakmu kenikmatan bulan naimi ing sekabeh nikmat wayada monggo boten ninggala sapa man adunya ing dunya wasana alam pengalem minan nasi saking manungsa bisa nikmat rasa seneng di alam Rawa Ibnu Majah Kelantina Rita Sangga Ibnu Majah Anau Seduni Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Iku kala dawa sapa Rasulullah Iku kala dawa sapa Rasulullah Man utai sapane wong kanat kang ana apa niatu niate man niat akhirata ing akhirat sama amongkong ngumpulaken sapa Allah Gusti Allah lagu mariman ngumpulake samlahu ing apa warna-warnane man wajah alalan dadake sapa man hinahu ing sukiman wikol bi ing dalem atine wong man dadi apa kuwi nek niat iki niat akhirat Allah ndadeke merencana iki maksude dimbarake atine wong mau Gina rupi kalbi atine iki dilalah rumangsa sugih rumangsa kaya jadi nek sejane ku akhirat meskipun wong ejek kamu kok demikian dikasihani orang banyak tapi miturut mereka sendirinya itu enggak sama sekali enggak merasa remeh tidak itu artinya kaya nek ngono wong mau rasa dipandang saka mripat dipandang saka mata wong kekasihan rumah kaya arep rubuh tapi yang di dalamnya bahagia sebaliknya yang dipandang mata rumahnya panggung-panggung mobilnya wakininya tapi di rumah congkrak terus itu tidak sedikit ini kenyataan demikian wa tatulan tekau iman apa dunia rohim
khidmatan kali asor. Jadi dianggap dunia itu remeh lah. Wa manutai sapane wong iku kanan ana apa niat dunia te wong dunia ing dunia wong kok sedipikir keming dunia apa ngantek gak sholat ngantek gak almi dunia wae waro komo misake sapa Allah Gusti Allah ngalih ngatasi wong amrohu ing perkarane wong wajalan dadekake sapa Allah pakro ing pekere wong baina ainaiki ing dalem antara mripat loro wong nung sejane ming dunya wae mripat iki wis rumangsa pikir rumangsa rundi popo dadi wis atine kira rumangsa terima kasih ro Allah mungkurang wae walam yati lan ora nekane ing wong minat dunya saking dunya ilama kucu barang kutiba kang den gede apa malau kadiwe wong jadi malah hatine iki pikir hatine rumangsa ra duwe dadi ngurangsang hatine ra hidup bahagia ning sing ketoke dikasiane wong malah harus malah bahagia hidupnya itu tidak sedikit wa maqalatul laminatu wal isruna utai penghentikan kang kaping 28 ngan Abi Bakrin sangga Abu Bakar Dalib bin Jahdarin Abu Bakar Dalib bin Jahdar Asyibli rahimahullah ta'ala Baghdadi kang bangsa Baghdad Amauladi kang den lahiraken wa mansikilan den tukulaken Sogi Junaida kang dadi pun apa kancane Imam Junaid wa man lan wong bi asli kendal mangsane Abu Bakar Malikul Mazhabi bangsa Imam Malik Mazhabi ngasa urip yuswa sapa Abu Bakar sab'an tinggal pitua samanina sanatan lan 80 tahun jadi 87 nih Abu Bakar wa mataran cita sapa Abu Bakar sanata arba'in ing tahun papat wa salasina lan 30 papat wa salasimiatin lan 300 jadi 334 wa khairuhu pesarane Abu Bakar iku Baghdad ana ing negara Baghdad wa utai Abu Bakar iku min ulama il arifina sita saking golongan wong agung-agunge wong ahli makrifat billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala qala dawuh sapa Abu Bakar wi munajati ing dalem munajate Abu Bakar jadi berbisa Abu Bakar mari Gusti Allah ngendikane ngene ila hidup pangeran kula ini sadune kula iku kibu demen kula an ahaba yen to ngaturaken kula lakadhaten panjenengan jami akasanati ing sekabehane kebagusan kula mapakri sartane butuh kula mapakri sartane butuh kula ai ihtiyaji tegese butuh kula lil hasanati maring kebagusan duh pangeran kula butuh kula demen ngaturaken dateng panjenengan sedaya kesayangan kula diiringi kalian kepikiran kula. Berpikir dalam apa? Pikir bukan masalah pikir harta benda, tapi pikir masalah hasanat. Aku duwe keapian bakal bisa dipikir. Umumnya pikir niku diarani wong pikir wong ra duwe apa.
Tapi miturut Abu Bakar yang wakir hasanah, wakir dalam kebaikan. Donge kula niku badhe ngaturke kesainan dhateng panjenengan, tapi kula niku wakir Gusti ibadah kula kurang, ngeten kurang. Niki munajat Abu Bakar. Wada wilan apes kula. Ai agisi tegese apes kula ngan iktari ibadati. Saking ngakake pira-pira ibadah. Kula ibadah niku apes. Mboten saged kathah Gusti. Wakai pamangko kali kaya apa latu kipura demen panjenengan Sayyidi duh pangeran kula duh bendera kula li kape nidai kelawan buang huruf nida itu Gusti maksudnya ya Sayyidi berarti buang. Terus kula ibadah kula niku terus Gusti saking kekurangan kula niki ya. Ini akan tidak antar haba lewat wangi wong poso. Monggo Pak. Antas apa yang to paring pajani dateng kula antas maka yang to paring pajani dateng kula jami'ah sayyati ing sedaya ngamak awan kula ma'awinaka sakene sumugi panjenengan maula yaduh bendera kula anu sange kula ay adapi tegesiksa kula wa inna sayyati mongko sedene ngamak awan kula kaduluka orang bahaya ni apa ngamal ing panjenengan wa kasanati lan sedene ngamal bagus kula iku la tanpa uga ora manfaat apa amal bagus ka ing panjenengan wa qad ajjani lan teman-teman apa ijazane ingsun sapa badhe budala istai wong alim Pak budala an akro ayan to maca ingsun badha salat Jumat Sakwise sholat Jum'ah Sab amaratin kelawan pitung ambalan Hadir abiyata ing iki kibet Ya Allah ngendikani Gusti Antat abali antat makali jami'ah sayyati Ma'agina kamalayan jenengan kula nglakoni sae jenengan nggih mboten butuhke kesainan sik butuhke kula kula ngamal awan nggih mboten bahayane dhateng panjenengan. Nah, ngoten niku wasanati lajaba. Mula kula dijayai setengah Abu Bakar dijayai sange badil podala hadir abyata ing iki kibet min bakri wafiri saking karo wafir diwaca berjumatan ping 7 Ilahi ladulil berdo si ala wala akwa ngaran naril jakimi ya bareng ya ya maklum bosa-bosa illallah wa habli wa fir
boten kula lipaudi maring swarga Firdaus. Iku ahlan ahli kula boten ahli swarga Firdaus Gusti. Wala aqwa lan boten kuat kula ngalan nari jagi mengata ing dalam neraka jagi. Wabli mugi paring panjenengan dhateng kula jalati ing kesalahan kula. Wafir kula aturi mugi ngapunten panjenengan ing pira-pira dosa kula. Kan fa innaka ngagukan barang Indonesia. Fa innaka moko sedhi panjenengan iku ghafiru dzambi zat kang ngapura dosa al-azimi kang agung. Kula niki boten ahli swarga Firdaus, tapi kula nggih boten kuat wonten neraka jahim. Mugi ngapunten sedaya dosa kula. Setuhune panjenengan ingkang paring pangapura dhateng dosa. Wa aminilan mugi ngadepi panjenengan muamalat karimi anggenipun ngadepi tiyang ingkang mulya. Wa sabitni lan mugi netepaken panjenengan ing kula ngalahna cikawimi ing atase dalan kang jejeg. Hikayaten ugi iku cerita Qadima rawuh sapa Asibli Imam Sibli ngala Ibnu Mujahidin ing atase Imam Ibnu Mujahid. Wa qabbala lan nucuk sapa Imam Sibli baina ainahi ing dalem antarane mripat lorone Ibnu Mujahid. Wa su'ila mongko den takokaken sapa Imam Ibnu Mujahid ngadalika sangke mangkono mungkono nucuk. Lha kok nucuk aku ki ngapa jae Mujahid antarane mripate. Kowe kok nucuk aku. Imam Sibli nucuk Mujahid apa wis dicucuk. Harus salaman kok nucuk ki ngapa? Padahal waktu itu tidak ada corona. Bakola mongko ngendika sapa Ibnu Mujahid. Ra'aitu ningali ingsun anana biasa dunia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wakat apa teman-teman macet sapa Sibli Imam Sibli. Bakola mongko jumeneng sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi mari Imam Sibli. Bapak bala nucuk sapa Nabi baina ainahi ing dalem antarane mripat lorone Imam Sibli. Kanjeng Nabi pun wafat akbala. Loh, sampean kok nucuk kula ki napa? Kanjeng Nabi nucuk kok. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Atapalu anata agawe panjang ada ing iki Sibli kelawan Imam Sibli. Lho Rasulullah, jenengan nucuk Imam Sibli niku masalah napa? Kala dawuh sapa Rasulullah, "Na'am ya, innahu sayyidul Imam Sibli." Iku lami sholli ora tau sholat sapa Imam Sibli waridatan ing sholat wajib illa wa huwa. Niki kejaba utai Imam Sibli iku yakra maca sapa Imam Sibli qalbaha ing dalem sakwise sholat. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum ila akhir ayat ini. Jadi Imam Sibli dan kita ngantek dicucuk karo Rasulullah. Wis sebab Rasulullah setelah melakukan sholat wudu tidak lupa membaca laqad ja'akum ila akhir. Bareng Bismillah.
Imam Syibli ngantek di kita derajat segede ngantek antara mripat lorone Imam Syibli di cucuk karo Kanjeng Nabi niku kan beranjak gede. Masalah apa? Setelah sholat wudhu Imam Syibli niki membaca niki wau. Wa yaqulu lan maca sapa Imam Syibli sallallahu alaihi wasallam. Alaika ya Muhammad niku wa yaqulu lan maca sapa Imam Syibli sallallahu alaika ya Muhammad. Bareng sallallahu alaika ya Muhammad. Jadi sallallahu alaika ya Muhammad. Wa sa'ate moko takon ingsun Syibli ing Imam Syibli ngama saking barang yakuluhu kang maca sapa Imam Syibli ing ba'da sholat sakwise sholat. Wa dzakara mongko nutur sapa Imam Syibli wisulahu ing sepadane apa kuwi lakoja aku iki mau. Wa maqala tutasiatu. Jadi iki gawe syukurasa nek ape bar sholat apa kuwi iki diwaca. Terus bar sholat Jumat nek cara Jawa Timur ya kuwi bareng beberapa masjid bar apa kuwi sholat Jumat bareng sak imam sak jamaah ila sulir betul itu masjid betana. Wa maqalatu wal isruna utai pengendikan kang kaping 29 iku qala dawa sapa Syibli Syibli tegese Imam Syibli dawa Imam Syibli ila arata tekane ngarepake sira antas taknisa ento aring sira aring yaya. Nek kowe duwe karep dadi wong sing ayem bila iklan Allah ayat kuna tegese anteng apa buka atinira maullah sartane Allah. Nek kowe dikarep anteng atimu sartane dadi merasa didampingi oleh Allah wala yang pirolan ora lumayu apa kalbu minusan Allah. Jadi artinya tidak melupakan Allah. Wastauhis monggo ngreksa sira minafsika sangga awak sira. Maksude piye? Ai fakta monggo menggoda sira mawadah dinafsika ing senenge awak sira. Jadi hatimu ke senangnya awakmu ke jangan selalu dituruti. Jadi kudu dipedhot kepengin ngene nafsu mbok umbar terus. Ora abdo karo Allah, abdo akhire. Suila den takoni sapa Syibli Imam Syibli. Pada mau diindah sa'usai sedane Imam Syibli ngan kali sangking tinggal Imam Syibli bermanami indah nusari. Imam Syibli setelah sedo diimpek ke kari seurep wakola mongko ngendika sapa Imam Syibli kola dawu sapa Allah kusya limari usun rekasai Imam Syibli Allah terhadapmu setelah kamu mati. Jawabnya kala ngendika sapa Allah Gusti Allah limari ingsun ya Abu Bakrin ya Abu Bakar atadri ana to ngerti sira bima sebab apa waktu ngapura ingsun laka maring sira kultu matur sapa ingsun bisa dike amali lawan bagus sing amal kula. Kala dawuh sapa Allah la ora
Lah ora kaya mengkono sebab apa? Kowe di ngapura Allah. Apa sebab ngamal sing apik? Ngendikane lah Allah ngendika ora kudu matur ingsun bi ikhlasi ubudiyati kan ikhlasipun ngamawula kula sebabe ikhlas anggen kula mawula ngibadah dhateng panjenengan niku kula dipun ngapura kala ngendika sapa Allah lah ora mengkono tak ngapura ora sebab kuwi kudu matur ingsun bidaji wa saumi bihaji sebab haji kula wa saumilan poso kula wa sholatilan sholat kula kok sebab kula di ngapura sebab haji kula poso kula sholat kula kala ngendika sapa Allah la ora ngono tak ngapura ora mergo haji poso sholat kudu matur sapa ingsun hijrati sholihin sebab hijrah ingsun kula sebab nerake karo as-sholihina maring wong-wong kang padha saleh wali talibil ilmi lan krana arep golek ilmu kula nyerake karo para sholihin nyerake karo pesantren kala ngendika sapa Allah la ora ngono kudu matur sapa ingsun ila hidup pangeran kula wabima kelan napa kula di ngapura wa kala mengko dawuh sapa Allah taala atakuru anata ingat sira kina kunta ingganan kanana ana sapa sira iku tanti mlaku sira bidar bin badada ing dalam kampung badat wa wajata mongko nemu sapa sira iki kowe mergo tak ngapura dudu salatmu dudu kowe lemu ngene-ngene kabeh ora tapi mergo kowe tak ngapura dosamu mergo wajata kowe ketika jalan di kampung negara Badat kamu wajata mongko nemu sira hirotan ing kucing so hirotan kang cilik Kakat abaha kan teman-teman ngapusaken ing hira apa abadu adem kowe pas Imam Sibli kamu pas jalan-jalan di negara Badat kampung Badat ada seorang kucing yang apa gak bisa apa-apa mergo kademen waya kali utawi kucing ikutan jabi ngeringkel ikutan jabi ngeringkel masa angin apa kucing demi si dadi saking banget adem wakodat fa'akotaha mongko ngalap siraha ing hira rahmatan krana welas kowe kucing ki mbok cukup tur mbok welasi laha maring hira wa takhataha lan ngebake siraha ing hira wi parwen ing dalem kantong wi parwen ing dalem kantong kucing iki mau sik lemes iki mau kademen mbok openi nah ning kantong karena ana apa wabin alaika iku tetep ing atase sira pas kowe duwe kantong desa wikayatan krana ngreksa laha maring kucing maring hira fakultu mongko matur sapa ingsun kowe ora ngono kowe ora salah satu hari ngendikane Allah na'am nggih Gusti faqala mongko dawuh sapa Allah taala bi rahmatika kal asbabul akhirah lidil kahirati maring mengkono-mengkono kucing rokem tu mongko melasi sapa ingsun ka ing sira mergo ora sebab hajimu ora sebab sangka apa kowe posomu semua tidak kamu saya beri kerahmatan saya beri ampunan tapi mergo kamu satu hari melasi karo kucing
kucing iki mau diulasi karo Imam Sibli sehingga Imam Sibli ampuni semua dosanya, bukan masalah puasa ora, haji ora, sholat ora, mergo kucing. Kuwi melasi karo kucing aja yang demikian di Ngapura. Saiki pertanyaane, rohim karo kucing apa endi? Apa kucing? Ya. Melasi karo kucing manusia yang melasi karo rohim, ngono lho. Maksudnya wa makola kau wong iki karo sapa wae supaya dirasa welas. Ya contoh anak jangan dimeh karo wong tuane, bapak ibunya pandang ada, harus punya belas kasihan dengan orang tua. Itu termasuk kalau kiriman ke mondok ini malah nengkel widulan wae berarti ora dirasa welas karo wong tua. Wa maqala salatuna utai pengantikan kang kaping 30 iku kala dawuh sapa Imam Sibli Asy-Syibliyu tegese Imam Sibli lauduktum lamun ngicipi sira kabeh kalawata uslati ing manise parek maring Allah. Nek wong wis cerak tenan karo Allah ya atine tentrem. Enggak berangsang, enggak harus pakai kepenak. Niki Imam Sibli dawuh. Lauduktum kalawata uslati. Lamun ngicipi sira kabeh kalawata uslati ing manise parek maring Allah. Ail qurbi tegese parek Allah wisartane Allah Ta'ala. La arautu moko yakti walau sira kabeh mirara takoti ati ing paite pegut saking Allah. Nek wis ngerti rasane cerak roh Allah, kuwi adoh roh Allah ki mongso pahit banget. Jadi anane ibadah mongso seger. Banyak sekali orang-orang yang hanya ibadah melulu, kaya-kaya wetenge ra dipikirke, duniane ra dipikirke blas. Hanya melulu karo Allah. Banyak orang yang tahu bahwa orang itu kasihan, dia nggak makan, nggak gini nggak kerja, tapi menurut dia nggak bisa, nggak mau dikasihani orang, merasa bahagia sebab hatinya sudah dekat dengan Allah, berbeda dengan kita semua. Ya, ini bukti tegese adoh nganusan Allah. Wa inna humu qasdi qati'ah, nek ngantek jauh dari Allah iku ngadapun siksa ngadimun kang agung. Minta alillahi ta'ala endal mungwe alillahi ta'ala wa kana lan ana mindunga ikang tetep saking dungane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mula untuk itu Rasulullah berdoa, Allahumma rzuqni lagatan nadari ila wajhil karim wa syauqi ila liqaika. Allahumma ya Allah, urjuk mugi paring rezeki panjenengan dateng kula. Rezeki rupa apa? Lagatan nadari enak mirsani ila wajhika maring dat panjenengan akarimi kamu ya wasaukilan ing bronto ki seneng dhuwure seneng ki bronto nek ming sekedar seneng cinta burung bronto ming sekedar cintane bronto wis atine ming kelingan kuwi terpikirne bronto ilalika ika maring ketemu panjang bronto ketemu karo Allah. Allah marzuqni lagatan nadari ila wajhil karim wa syauqi ila liqaika bareng
Babutulah siyo nabi bapak sunai bangsa loro saiki bangsa telu. Babutulah siyo dari hidup bangsa telu. Wapilan iku tetap enggal bab sulasi khamsun utai mawa khamsuna mawujatan lan 50 apane pituture. Jadi 55 pitutur Sab'atun utawi kang pitu iku abarun pira-pira hadis wal bagi utai kang gari katarun dawe sokabar wal maqalatul ula utai pengendikan kang pertama iku ruwiyate cerita kengane Nabi sallallahu alaihi wasallam ana usutune Nabi ku kala dawuh Nabi manutai sapane wong basbaka isu-isu ansopoman aida kola tegese mancing esok sopoman wiwakti sepagi endal waktu esok wawa kali utai wong iku yasku matulake sopo wong ilana si mari musa dikal maasi engrupake pengupa jiwa wakaan nama yasku mempokaya matulake sopo wong Rabbahu pengirane wong esuk wis iya kuwi ada mangan buka sedina iki kok urung ana. Nah, anu madulake. Ya padha madulake maring Allah. Wa sikaya uta madulake iku ataliku ora patut ada sikaya ila illallahi kejaba maring Allah rasa diwaturake maring wong. Wadulake wae maring Allah langsung ya Allah. Mangke buka kula niki mangan apa? Ya. Jaganan dereng napa mangan apa? Terus ilanasi di kalmaase ing rupake pempo jiwa. Kalahan yang itu yang di pinggir-pinggir itu kampung-kampung yang jauh dari pedesaan yang masa-masa demikian banyak orang yang kelaparan. Kita itu sak bisa rekoso kaya napa bisa kena tepos wong pinggiran ini ramangan orang anu ya ramangan tenan. Nah niku maksudnya dikalmaasi. Bakaan nama yasku mongko kaya madulake sapa wong dikima. Lataliku ora rabbau pengerane wong wasikayatu utawi madulake lataliku ora patut apa sikaya illa ilallahi kejaba maring Allah wa inna mongko setune sikaya iku minjumlah dunga itu tetap saking dunga ama sikaya tu jadi madulake maring Allah Gusti kula kok ngeten-ngeten iki padha dunga ama sikaya dana pun utai madulake irana si maring manungsa waya mongko utawi sikaya iku min alamat ya adami ridho serta saking alamat ora anane ridho bikis mati lai ta'ala lawan junjungannya Allah ta'ala lahu maring wong nek wong ki madulake maring wong sama juga orang tadi tidak terima apa pandume Allah apa gue madulake yang maring Allah ya Allah lebih-lebih bulan Ramadan apa kebutuhan bulan Ramadan tengah malam pamane sholat ya Allah nangis minta pada Allah kama ruya diwon karo Allah mesti diparingi ya kama kaya barang ruya kanten dibayar taka poma kan Abdullah bin Mas'ud sange Abdullah bin Mas'ud kala dawuh sapa bin Mas'ud kala ngendika sapa Nabi
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi. Ala wa alimukum ana ta ora mulang ingsun kum ing sira kabeh pokoke rata nek pengertian al kalimat ing pira-pira kalimat alati takalama kang maca biakan kalimat sapa Musa Nabi Musa apa kowe tak rane tak ulang kalimat sing kalimat mau diwaca karo Nabi Musa kena jawaja nalikane ngliwati sapa Musa al-Bahra ing segara Bani Israil sangke Bani Israil nek ora kanjeng Nabi ana wakutu moko matur sapa kita para sahabat kala nggih ya Rasulullah kala dawuh sapa Rasulullah kulo maca sira kabeh Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'anu wa la qawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ini dungane Nabi Musa diteruske karo kanjeng Nabi. Nah, terus diwuruh ke datang para sahabat kita sedaya bareng Allahumma اللهم لك الحمد وإليك المستدى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا Allahumma ya Allah laka ku tetap kete panjang alhamdulillah puji wa ilaika lan dumateng panjenengan al mustaqab utai wadul kula dateng panjenengan Gusti kula nyuwun ngaten arep boten dereng tembas kelambi Gusti pamane wa anta utai panjenengan al musta'an kudakan den suwuni pitulung ya Allah mboten sanes namung panjenengan ingkang kita suwuni pitulung isa boten make saged tembas kudu 15.000 wah arep kudu dhewe kan negokke sapa kala dewa sapa amazu amas wama taraktuhunna mongko ora ninggalaken ingsun hunna ing iki kalimat amas setelah diberi ulangan karo kanjeng Nabi mulai itu tidak meninggalkan dunia ini Allah malakalkan diwali kami tawadan la haula wala quwata illa billah Ahmad terus mundu sampai tuhunna la afid kurung ingsun hunna ing kalimat mi syakikil asadi sangking dulur ingsun al-asadi asad al-kufi wawa utai sakit ikungan Abdillah radhiyallahu qala dawuh sapa al-amasu Ahmad atani nekani ingsun sapa aten wong kang teka yen manami endan tinggal turu aku pas turu ngimpi dari Ahmad mimpi ada seseorang datang padaku waqala mongko ngendika sapa aten ya Sulaiman we Sulaiman zid nambah sira ya hadza kalimat ing dalem iki kalimat tambahi kalimat itu wa nasta'inuka lan nyuwun pitulung ingsun ka ing panjenengan nyaran nyuwun pitulung ingsun ka ing panjenengan nalawasa wina ing dalem urusan ing dalem kita wa nas'aluka lan nyuwun kula ka ing panjenengan salaka amrina ing bagus perkawis kula kulihi sekablane amrin niku maksude kana baik wa nasta'inuka ala wasati bina wa nas'aluka salaka amrina kulli wa manutai sapane wong iku asbaka isu-isuan sapa man aida kala tekese mancing sapa man wis sebake endang besok
Waktu pagi yang dipikirkan hanya dunia baik. Li umuri dunia maring pira-pira perkara dunia. Esok ming dunia baik kerja baik. Esok pagi wis sepatunan wis ini buat ngantar suruh kerjane umure mikare istirahat tubuh. Bendina ngono baik. Dikali mau mancapane wong asbakakak isi-isi anjapa man ya monggo man baiklah mancapane wa asbakakak isi-isi anjapa man aita kola bisa pakai liku murid dunia kerana perkara dunia kajinan kali susah menusake perkara dunia wa isi-isi iya lu nyambut gawe gini isu-isu lu subuh bahkan lu ibadah lu ngani masa nyambut gawe lakot asbaka monggo teman isu-isu anda paman sakitan kali bendu ala Allah ingat Allah berarti wong yang mau dulu jengkel karo Allah jengkel karo Allah isu-isu kia dipikir-pikir ibadah atau isu-isu masa dunia ini ya ada jam 3, jam 2, jam 1 malam itu kalau daerah alas itu yang bawa kayu digidong dipikul bawa ke kota mulai jam 1 mikul insyaallah ya masih sekarang kayu bakar itu mengikut berapa kilo sampai ke kota yang dipikirkan ngono kuwi ora ana sugi wis ora poso wis ngono wis terus sing dipikirkan itu masa dunia ini itu yang repot sing kita enak masa dunia ini kerja rana buat untuk benekono semuanya wae mandat tu bayar rasa tidak ada meskipun dunia banyak tapi tidak bisa menikmati apa adanya wa makna utawi artine iku man utawi sapa kajina nyusai sapa man ala umuri dunia ing atase perkara dunia wakat wajib mongko temen-temen bendu sapa wong Allah ing atase Allah padha jengkel Allah ya anaka sudin wa kula yaduk ora ridho sapa man bikodo ila kelawan kodo ya Allah padha ora ridho karo pestine Allah mbok ya wis engko ra ya ning pangan walam yasbir lan ora sabar sapa wong ngalah bala ing atase cobaan itu padha ora gelem nyabari cobaanku walam yukmin lan ora iman sapa man biko dari kelawan pestane itu padha ora apa kuwi iman marang pestane itu ya anak ulama wis sedengah wae nyabut gawe sampai naik ya rasa nyambut gawe penting kalah enggak usah kudu neng kantor ngene kita neng kantor bawaane pulpen lebih baik nek ora bener lebih baik nyapu jalan tapi sing kalah pandang wong remeh tapi nungguin Allah wong sing mulya malah walam yadwir ngalak balai ya anak ulama kalau segini sekabani barang iku waqa'atum ibu apa mafid dunia ing dalam dunia bahwa mengkau tema iku bikodo ilahi ta'ala lawan pastinya Allah ta'ala semua yang akan kita harus sapi semua yang ada di dunia ini adalah kode Allah ngapain kamu kejar-kejar dunia malah dunia ini apa gue lari kalau kamu tenang-tenang kalau bisa jangan kamu itu mencari dunia tapi dunia mencari kamu
Nah, itu Pulau Wangsin Malih, jangan kamu mencari dunia, tapi dunia itu mencari kamu. Bagaimana caranya? Yang mempunyai dunia itu siapa? Allah. Untuk itulah kamu dekat dulu dengan Allah. Niscaya nanti dunia ini akan mencari kamu. Kita nyambut kami ini sampai ke Penang, kalau dulu dunia ini moro. Berbeda dengan yang mencari dunia, lari itu akan dikejar dunia ini malah lari terus. Seperti larinya bal. Bal apa kan? Waduh. Niku li'annahu la yarda biqadari walam yaqin ala balai walam yu'min biqadari li'anna kulama waqabu bahwa biqadari la ala qadari wa man utai sapane wong iku tawadhu'a nyalahaken sapa man liwaniyin maring wong sugih liginahu tawadu anyara akan ki maksude tawadu anda asor sapa wonge anda asor karo wong sugih krana sugih wakot jabar mongko teman-teman ilang apa tuluda kini iki rong percolone agamane wong umpamane kang rokim ki wong sugih Pak Kiai Sisan Kiai besar menjadi awak menjadi terus kang arepe sapa kuwi kabur hormate kang karo Kang Rokim tenanan iki mau dipare atine iki mau Kang Rokim kabur ki mau le hormat ki mau krana apa le hormate krana kiyaine apik lha hormate krana bandane aku iki langrong perkara agama. Jadi hormate karo ulamae ape ada asare tapi nek le hormate ku karo wong sugih ya krong perkarane agamane ilang. Banyak sekali orang yang karo wong sugih ki mundur ora karuan. Karo Pak Camat karo Pak Lurah mundur melaku neng ngarepe karuan ning basane Pak Kiai malah ora duwe akhlak blas banyak. Malih pun malih kok harus jawab kok agak saja merungono kok saja mulai itu nah ya leren ya apa lerennya piye ya karo ngantuk kita tutup dulu waman aili ana syari'ata klasatine peraturan agama ika yakuna yen ana apa taklimun nas nggunakake manusa li ajli salaki iku krana arep baguse wong wali adil ilmi hilang krono arah ngelmune wong kowe mulyake taklim karo menungso imam mergo arah barokah baguse wong ki mau lan barokah ngelmune wong ki mau duna taklim ora ngegungake li adil malihi krono arah bandane wong aja kowe hormat krono bandane. Wa inaman mongko sentene wa akrama kamu yake sapa man amala ing bondo wong sing moyake bandane ahana mongko ino sapa wong ahema ing ilmune wasala kalan kebangsan kowe dadi terhina sendiri moyake masa badene karo wong sugih contone ngene contoh iku yo gawe awake dhewe kabeh. Sesuk nek kowe dadi kiai, dadi bunyai. Si amin wing tipis. Dadi bunyai. Wis mantep no.
Sesuk kowe nek dadi bunyai Pak Kiai. Kowe aja sampai membedakan ahli masalah, membedakan orang yang tamu padamu. Nek kowe Pak Kiai Rohim sing nggawa tamumu nek Pak Kiai Rohim utawa bunyai Rohim iki mau apa kowe nganggo mobil kok monggo ora karuan bahasan tamene iki akrak ditemoni kowe ora tau. Ana kiai ora tau nemoni tamu, padahal tamu wajib kita temoni. Nika man amanah billah wa yaumil akhir. Barang siapa yang iman kepada Allah lan dina akhir, wa yukrim dari bangun. Moya maring tamu moya ke ora kudu nyuguh dia kuwi ditemoni sing apik. Syukur goleke sapi. Nek ora kudu nyuguh sanane ana ta lagi ora lagi wong ra digula ya wis ra lagi. Kok ora duwe teh ya wis banyu putih. Banyu putih ora duwe sik mateng ya sik mentah. Banyu mentah ora duwe ya banyu udan. Perkara doyan utama ora terserah tamu. Cek penting kene wis moyake. Monggo. Aja kok ditamuni dumah Kang Rokim dadi kiai gedhe Kampur Purworejo marasa mriku jane ya ana mantek didadok ora ditemoni nunggu terus Kang Mahfud. Pada Kang Rokim malah ndelok TV ning jero. Kowe aja ngantek. Umpamane kaya. Terus Kala dawuh sapa Sayyidi Gusti ingsun Abdul Qadir Al-Jilani Kudisa sira. Ngendikane Abdul Qadir la buddha ora kena ora ya harus likuli mukminin kedhe saben-saben wong mukmin wi sairi awalihi ing sekarine pira-pira tingkah mukmin misalnya saja asangin terus pira-pira perkara. Siapa kowe Abdul Qadir wong mukmin kuwi kudu nggawa tingkah telu. Amrun sijine perintah yang tatilu kang anut sapa mukmin ku ing perintah. Perkara telu wong mukmin kudu manut karo perintah. Wa najun lan larangan ya jetani bukan ngedoi sapa mukmin ku ing amar. Lan kedua wong mukmin supaya ngedoi larangan. Wa qadarulan pesan Allah. Ya dokang ridho sapa mukmin bi kelan qadar. Wong mukmin kudu ridho apa qadare Allah, apa pestine Allah. Enggak usah ngresula. Semua dikodar karo Allah. Wa aqalu kalatil mukmini. Mongko uta sithik pira-pira tingkah wong mukmin. Iku layak lu ora sepi sapa mukmin. Biha endal mukalla. Min akadin sangi salah suci, min akadihadil asya'i salah tati. Sangi salah suci niki telu pira-pira perkara asalati kang telu. Jadi wong mukmin kudu harus pakai ini. Siji nglakoni perintah, loro ngedoi cegah, ketiga iman apa kuwi. Abdul Qadir Jailani. Yang ketiga harus menerima apa qada'i Allah. Iman, iman. Wayang bagi mongko sayudah lakukan mukmin. Untuk itulah sayudahnya apa yuji ajima yang tenetepaken sapa mukmin hamaha ing sejane apa kuwi asya apa kalbu panggil kuwi apa kalbu atine mukmin
Wayukhatisalan berentekakan sapa mukmin biya kelawan hadi asya nafsu ing atine mukmin wayabudalan terapi sapa mukmin ajawarika ing pira-pira gauta biha kelawan hadi asya bisa iri awalihi ing dalam pir sekarine pira-pira tingkah mukmin. Jadi supaya mukmin iki mau atine tetap tenang. Ayu jimahammaha qalbu wa yukhadila biya nafsu di masuke teng atine terus gautane juga tetap saja semua dari qada'i Allah, jangan diputus ke asa. Wa maqalatu taniya dengan Abi Bakri Siddiq ingkas kangkur jam 11 tidaklah kata nek ora kata dikhatam ke sampai rioyo nek jangan dulu lu khatam seminggu kas juga seminggu khataman jadi itu makin demikian demikian khatam nek khatam boleh ngasih ini sedikit ya rentuk boleh ngantek rioyo le khatam ini nek khatam itu dan cepat hingga ada khatam ibaratnya 3 hari kau khatam ya wis dah mulia kabeh apa-apa hingga ada khatam ini kadang-kadang orang dengan khatam kami aku segera alasannya sesudah dicegat mendalan karo timba tanggal merah apa kuwi ning dalan kon kali alasane wa maqala ngoten niku kampur yen nek karo lungguh karo ngate kabeh ra wa maqala tani hatu te pengendikan kang kaping pindho kaping loro kan Abi Bakri Siddiq radhiyallahu anhu salatur ute perkara telu iku laturaku ora bisa den temu apa salah bisa latin kelawan kahanan telu perkara telu tidak bisa ditemu kecuali pakai perkara telu salatu kisalin tegese ute perkara telu perkara iku latih labura bisa den luru apa salah bisa latih asya'a lawan telu pira-pira perkara al-ghina suwijine sugih iso sugih kuwi bisa ditemu bil muna kelanten arep-arep bil muna kelawan kanten arep-arep lapa piye maksude lapa munafido mimikan terwada doma mime nyawa jamu menyatin jadi jamil apa menyatin balaya sulu tegese mangko ora kasih apa algina kekayaan bil amani kelan perkara pengalaman bagis mati balik kelan panjungan minallahi sangga Allah Ta'ala. Jadi yang nama kaya itu tidak bisa dijangka seluruhnya juga umum terus tidak bisa. Tapi yang namanya kaya sudah diatur oleh Allah. Wong nek wis anten dinai kaya. Niki wong dilalah. Mbok kae sekolah SD ora tamat. Pak paling iso kerja iso kuat ekonomi itu. Ning ngantek S1, S2 kuliah, S3, S-sampul. Kuwi nek pancen ora iso kaya ya wis didinas iki ngono kuwi terus. Kuwi berarti nek kaya iki dimacem Allah. Ning jangan seperti kaya iki mau ya ana kawane penak utawa ora penak. Sebelum kaya dia itu malah tekun ibadah.
malah apik tekoane akhlake, tapi setelah kaya malah melenceng. Wong sing dibujuk golek meneh sebabe di dhuwit. Turune nang budal terus metu terus jak ngaji ngene iki ayo pun ngaji punya acara sebabnya kaya duwe mobil dek duwe mobil motor hujan saiki tempatnya nang pondoke mobil waduh terus sebabnya di duit kaya malah jak ngaji wegah lunga terus sebab niku repote wong kaya mula kaya niku diukur karo Allah. Kaya sing demikian kula nggih sampeyan mriki ora tak sebutke. Ora tak sebutke kundak renungi. Sampeyan mriki wonten riset niku le rapi nggih diduke kula gawe wong wadon. Muni sampeyan terus kaya terus sapa kuwi mun ora iso tuku omah iso ngene-ngene kuwi saiki kaya ya. Sebagian carane tak ditutupi main bisik Masya Allah ya sampai kaya bener saya ini yang dibujuk itu kurang wajah-wajah nanti bujuknya selawas-lawas susah lah iya nanti sampai karo aku panas terus iya nanti pulau mesti iya wis dadi watak nanti ini sampean seperti kandang nek sampean ora siji wong kaya mungkin bojomu ya ora kaya ngono. Mula kaya ki ana efek. Kabeh ndare kaya. Kang Rohing nek dadi wong kaya banget ra gelem mondok ngono kae. Wis punya adab lama. Nanti Kang Rohing tugas ning Surabaya. Waduh. Sebabnya kaya dan nanti dijual tadi saya mondok itu nanti dijual kaya gitu ya jadi kaya itu tadi panduannya Allah istiqor Allah setiap itu ini ukuran Allah yang kedua ginabimuna wasababuran sifat nom muda bihidobi kelawan pacar maksudnya walaya silu makara kasih apa sababun no bihidobi syari kelawan pacari rambut bihinai kelawan pacar orang lanang wadon pacar orang sifat nom ini orang sebabnya dikukuri di abang-abang lambi ini bukan nom iya wis nom ini makin tua makin mbok pacari sepira wae nganti sak botol dinggonake nom iki kabeh. Ya tetep nom ya wis ngono kuwi akan hilang akan hanya pupur atau pasangan sekedar untuk sekedar saja sebentar saja. Nom itu sudah ada waktunya akan tua. Wanawilan cepat karena terus nomor 3 wasikatulan kesehatan bil asbiyati kelan piro-piro tombo walata sulu mengkora bisa kasil apa segatu waras binafi adwiyati kelawan kanane piro-piro tombo seperti penyakit mesti ditambah lagi mari nggak bisa banyak sekali yang masuk ke rumah sakit jutaan bahkan rumahnya habis untuk mengobati sawahnya habis untuk mengobati tapi yang mau cari menandakan nyawa ini nggak bisa dibeli nggak bisa diobati tapi sifat ilahi ta'ala balik kelawan apa warasi sakit Allah Ta'ala sing marah sakit ke Allah. Buktinya banyak niku wonten saya menaik kaya ning rumah sakit jiwa aku biayanya banyak
pedih. Meskipun demikian banyak yang mati. Kok mesti naik ke rumah sakit Depati yang mahal ke apa ya hidup waras tidak mati. Menandakan yang memberi waras ke Allah. Kita usaha semampunya, nggak usah kita dorong. Seperti kita mencari kekayaan tadi. Terus bisa sampai. Wa makolatu laren diserah menyetak. Ya lanjut. Wa maqalatu salisatu utai penghentikan kang kaping 3 ngan Umar sanggeng sahabat Umar radhiyallahu anhu husnul tawadudi utai bagus demen al mahabbati tegese demen-demen iku cinta ila nasi mari manusa iku nisful akli separone akal. Maksudnya piye iki? Kamarawa kaya oleh kaya barang rawa kanindar ke sapa tulukiban. Wadah berani wabaya dengan Jabir bin Abdillah. Anan Nabi Asyadini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukola dawa Nabi mudaratun nasi utai tindak aluse menungso. Jadi manusia ki tindak alus. Iku sedekah. Jadi omongane sing apik, sing alus. Ini aja pilih-pilih ngono Kang Rokin. Engko nek karo wong tuane malah utak-utak. Karo ketemu cewek dari mana, Nak? Aku berarti pilih-pilih. Nek karo wong tua belajar salam. Bahasangkan yang ucap Assalamualaikum Mbak. Waduh, racae. Ini berarti pilih-pilih. Wong sing alus tindake nyepet daya ngono rasa banter-banter. Sing nak sak apenake. Kuwi mudaratun naswi lho. Tindak aluse rasa ngebut-ngebut ki ngopo to? Kambur. Kuwi sedekah. Oh, sedekah itu alon-alon. Oh, cuma kuwi celah mau. Sampai harus jamar ngaji, nek mau ketinggalan ya budal dhisik. Bahasan wis mulai lagi mlayu-mlayu salah. Wis nek wis kaya pancen kari ya wis mlaku tenang saja jamaake. Biasa wae mlaku nek mau kari ya budal dhisik. Mau tenang-tenang nang kamar. Bahasan dikumatu lho kesusulan gayane. Wong ki mau ora tau ngaji.
Nek tau ngaji wis harus jamaah iki biasa lima dua apa-apa biasa. Nek ngono kuwi kena perkara telu sithik sing kesusu. Liyane kowe ora kena. Siji apa nek ana mayit jang dipendem kuwi apik. Rasa disimpen wah ngontene sedulurku sing nang kono. Dan teko nek teko sedulur urip meneh kok. Ora. Iki ndang dipendem wis kuwi apik. Terus nek ana tamu agak-agak mulyake monggo. Liyane kuwi wis alon-alon. Alon-alon ki apa? Empok deruk wong ki mau nggo cerita wae mulai. Alon-alon. Alon-alon iki pun kula critake. Dikarepi alon-alon nek tak nomor ora njaluk wong tuwa Pak nyukudune Pak njaluk sepatune Pak bayar iki bareng wae yen dikarepi sing siji-siji nek cara wong nyepeda ruji apa ruji apa urut siji-siji ora ana ro ora ana ruji urut siji-siji iki lho sepeda. Karepe manungsa ki lurus. Tapi iso dirembu karo liyan. Luwe-luwe cahno nek dikarepe masyaallah. Kaya jajak. Wah, kudu mula diuneke setir. Setir ki apa? Wato kenceng sing setel kuwi kana diuntir jenenge setir. Nah, ruji karo setir. Sing nika kenceng nika ning harus bisa disetir, diuntir. Nek dipo kuwi ora apik le. Aja kok kudu ngene ora disetir. Mlaku ruji iso setire kudu ana pedale. Pedale apa? Barang kejepit ning kena dipadar. Kuwi pedal. Ngono kuwi kan berarti. Kejepit kae pedal kae ning kena dipadar. Terus rem, kudu nganggo rem, cah nom, kuwi kudu nganggo rem, duwe kekarepan apa-apa kire. Rem iki apa rencana mandeg. Kuwi rem. Terus rencana mandeg kuwi rem. Mlaku meneh nek wis kaya ngono kuwi lungguh ning seder. Seder ki apa silakan duduk. Kuwi anggo wirasat kabeh sepeda. Aja miwaton ngono kuwi. Wis karo kantor lek Rakyat Piaro lah, mulai rampungi jam 1 jam. Alhamdulillah, kalau tak tengkama jenang dengan siapa. Jadi ini kalau wajib mana? Ini mudaratun asisnya alon-alon. Saya ini sampai ono mlaku nganggo motor maju banter ono wong sing weruh dilalah kepleset jeneng wong sing weruh ki mau ora nyuwo gak ngono kae ini beda Pak alon-alon wonten apa nduk mboten napa-napa ditulungi kuwi sebabe ya tinggal mula teng mriki Kanjeng Nabi ngendika mudaratun nas sedekah ai mula tapatun nas tegese utai melasi menungso bilkoli kelawan ucapan melasi menungso kelawan ucapan wa fi'lulan penggawean iku yusabuden ganjar sapa alaihi mulafaka yang mula tempat melasi menungso nenggon atine wae nenggon pengucape wae penggawean iki diganjar. Saya ingin makin hilang. Nah kalau dulu orang kampung itu mendirikan rumah kerja bakti saling membantu, hilang sekarang. Mendapat pahala. Tanggane ngangkat gendeng, tanggane menolong.
itu dulu, sekarang kan makin lama. Semua bayaran 1 hari berapa. Tolong menolong sudah hilang. Mula tengah ini jadi kajian Nabi ngendika bil qali wa bil sabu alaihi dawa bahasa dako untuk belanjain sedekah sidik-sidik saya bayaran. Tolong menolong tidak ada sama sekali. Tolong ayo tak benceng neng jarak neng kono pamane saya wis ora ono sebab ono ning bayaran kabeh seperti ning Grab dan apa kuwi kucing. Ini wis bayar. Jadi sifat tolong menolong wis ora ono. Wa kana lan ono iku minudaratillah saking tindak alus Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ora tau nacat sapa Rasulullah to aman ing tanganan. Rasulullah jelas ora tau nacat tanganan. Iki kasinan iki ngene ora tau nacat anane alhamdulillah. Itu didikan itu. Sebelum kita terjun ke rumah tangga masing-masing kaya niki didikan mumpung seneng pondok. Nek sekarang gampang nacat, oh seneng rumah tangga repot. Sidik-sidik nyacat, sidik nyacat. Wong wadon masak kasinan dicacat. Padahal sengaja. Yo kasinan ki apa nduk lamane. Nggih kaya apa dicampuri karo kupilmu kok umpamane wah wis ora kaya. Wah gampang nacat, sengaja. Niku apa saya apa ya wis alhamdulillah Kanjeng Nabi masyaallah ora tau nacat sama walayan haru lan ora tau getak-getak sapa Nabi khadiman ing kodam juruladen karo juruladen jelas ora tau getak iki kan supaya sapa pengertian karo awake dhewe sesuk menawi sampean iki dadi bos kuwi rendahmu kok aja gampang kok kayak kerjain, wes payah istirahat ya istirahat, wes istirahat sesekuna, oke bok gampang bok kurang-kurang. Walaya dari bulan orang tahu mukul siapa aja Nabi imra'atan wong wadon, hakim wes kalau sawang lanang, sesuai dibujuk salah apa, sing wadon kau jemput pukul. Kena mukul ke mukul, sing mukul sayang, mukul yang milik pokok-pokok. Sebab mukul ke warna-warna, jiwet itu ya warna-warna. Anak di jiwet itu lorok, aduh, ono-ono. Anak sing di jiwet, aduh, karena begini. Jiwet itu warna-warna. Tahu tak kira-kira? Kalau jiwetnya warna-warna ya, di jiwetnya malah jaluk mana, padahal laki-laki. Nungguin, di sini, ya Allah. Ini Kanjeng Nabi ngaten. Wa mudaratu utawi mudara, ya mudara. Iku takut dunia ninggalake dunia, li ajli dini krana arek agama. Ngaksu mudahana sing sewalike mudahana ya kuwi ninggake ajri dunia wa husnu soali utai bagus pitakon api etakon elil ulama maring ulama iku nisbul ilmi separo dengan ya anak maka sedunganmu ya dulu bisa kasih apa mengubi kelawan husnu soal wa husnu tadbiri lan bagus ngatur perkara iki diatur orang amburadul iki nandhakake atine sempurna perkara apa wae sampai ke rumah tangga sampai kuwi masalah peralatan pelabut tawon pakaian amburadul wes dadi siji pakaiane tanpa ditata meskipun kuwi
di kotak nganggo kotak apa kuwi kerdus ini nek ditata kuwi wong patut terutama yo nalanang barang di anak imakal sesungamu kuwi asu bakal kasih apa di kelautan ngatur Al-Ijjail umuri tegesi ngelakake pira-pira perkara ngala ilmu awake ngata sing ngerti pira-pira pungkasane. Dadi nglakoni perkara diatur kudu ngerti pungkasane. Hasilnya nanti apa setelah aku melakukan dipikir hasilnya. Tidak asal melakukan. Ilmu awake ya la ilmu akabe le ikul ma'isyati separone pungko jiwa waya utem ma'isyai maksud maksa berinsani kerjane menungso ala dia isu kang urip sapa insan bisa babi sebab kerja jadi diatur artinya bening nek ana aturan sing apik. Nek apa kuwi nek cara kantor rek kandha manajemen pengendali kuda. Manajemen. Jadi kudu diatur manajemennya nek cara tak amikom. Orang amburadul. Saya amikom memang sampai ke rumah tangga wa maqalatu Rabi'atu an Usmana ngendikan kang kaping 4 ngan Usmana radhiyallahu man sapane wong saroka kang ninggal sapa man adunya ing dunya ya an akolaka yen to nyitekake sapa man asiba ing warung wong ki aja nika Jawa uwisana mangan sadurunge wareg. Ditulis seperti itu. Uwisana mangan sadurunge wareg. Aja mangan sadurunge ngeleh. Kuwi apik banget. Ora wis wareg-wareg tantu kowe rohim meneh. Jadi wis mangan sadurunge wareg. Aja mangan sadurunge ngeleh. Terus akal sibak awal aklalan sibak awal aklalan mangan wa abalasana ilan sengit sopaman ing pengalminan nasi sanggem manusia akabah mengkodemen bu iman sopallah kudawa aja seneng dialam diana ukuran sotiniman utaruka hingga sopaman abaa Arya ing riya watafakuralan sombong wamalan sapane wong taruka kan hingga sopaman azubah ing pira-pira dosa sapa gelem ninggalke dosa akabah mengkodemen bu iman sapa malaikat ya ana usutune man kaya tak ibu orang maya akan sapa man al-kataba malaikat kang padha nulis nek wong iki tinggal dunya malaikat santai nulis penak seneng layak tak ibu kata bataladina yak tubuna padha nulisi sapa malaikat asai ati ing pira-pira kala nek wong mung masa dunya wae akhire akeh nulis malaikat kira kularan iki kapan iki malaikat jadi ora ana sempate ben mulai semenjak dunya wong ngecake dunya ngene-ngene dibagi ke sana kemari ono malaikat nulis di masyaallah rano istirahat dono yo rano rolasan barang mereka jam 12 sampai jam 1 tidak ada istirahat harus nulis terus
Waman utai sapane wong kasama. Ya lamun iku medhot sapa man atama ing ngarep-narepane muslimin asal wong Islam. Kota auto kesemakot sapa man hu entam hu entama anun sang muslimin akab mongko demen hu eman sapa muslimuna wong-wong Islam kabeh. Jana wajal ini wong layu kari lari kadir ora budekake sapa wong urubahum ing pira-pira atine muslimun wong ke supaya ninggalke tomat ki mengharapkan pemberian orang lain. Nek ninggalke tomat orang nyusahke wong liya. Niku tomat kaya kula nate durane ngene wong. Kula sak kandha sak papat. Ning gone alumni ya den nalika jeneng mondok yo duran rono yo. Yo sangune ngepres wong sak pondokan. Wah, engko nang kono ra ya ngene wong sugih. Kanca sugih. Bahasa nang kono ketemu karo kancane suwi ora dinenge popo kapok saiki. Dah papat ngantek noleh rajine popo. Wah, arepe nembung wong kira wong tuane kancane ya ora kepenak. Kan kita karo minum gelas iki ana popo padha yo omongan kek mau. Ana wong tuane ya ora kepenak. Dah papat ning jawi-jawiran. Piye iki? Wes, bahasa kancaku ya pinter. Kancaku pinter, ngene. Wes, aku tak pipis dhisik, aku yo jawab ngene. Sik dipipis dhewe apa? Aku yo ngono. Apa baca ale wes kadung tomak iki mau. Dari rumah, dari pondok wis dari tomak. Tapi akhirnya ya wes repot sendiri wong tomak ini. Niku lah tomak niku saya mengharapkan pemberian orang lain itu hilang. Bahwa saya kena jinai gelem, tapi jangan tomak. Allah yang memberi, minta pada Allah. Engkau tidak marah kira kosong. Pamane aku tomak, bakal ngenai aku dialah orang ngenai. Aku dalam hati ini mesti orang senang karo kaya. Sebab orang ngenai, upamane ini marah ke nyoleh ke hati. Iku jadi anak lari kadiru kuluban. Wa maqalatul khamisatu utai ka pangandikan kang kaping 5 ngani aliyin saking ali radhiyallahu karo maula aja inna mina amid dunya sedene ku tetep saking nikmat dunya iku yakwika yen to nyukupi ka ing sira apa al-Islam nikmatan apa nikmate wa inna aqdamani amilaihi monggo sedene agung-agunge nikmate Allah ya abdi maring Allah iku ikraju oleh ngetokake Allah lah maring wa minal adami awet jane ora ana ira wujudi maring ana wa ikrajulan oleh ngetokake Allah wa ing abdi midurmati kufri saking pira-pira petenge sifat kufur ila nuril islami maring nuril Islam api-api nikmat gede-gede nikmat kita niku diparingi Islam niku gede-gede nikmat jadi saking petenge kufur maring nuril Islam wa inna minasyuhuli lan iku tetep saking ketumpule ketumpul kerjaan yakwika yang tercukupi atau ada ing yakwika nyukupi ing sira ada soal syukuran kelawan apa ketumpul kerjaan wa ta'atullah ta'ala maka utai doa ing Allah ta'ala iku aqdamul istighali luwe agung-agunge
pira-pira kerjaan. Paling kerja sing paling agung ya kuwi taat marang Allah. Wa inna minna ibrati lan sedune iku tetep saking pitutur. Idoti tegese pitutur yakwi kaya nyukupi kaya sira apa amau tupati. Ibratan apane ibratan pituture. Jadi pitutur ki rasa kokean ngaji, rasa kokean mondok. Pitutur sing baku kuwi sampean layak takjian ngene wong mati. Kae dadi pitutur yang bagus. Mau itu yang hebat. Apa? Nek wong mati sampean ngerti ya Allah. Besok aku akan demikian. Besok aku akan dipikul seperti itu. Pitutur yang sekaligus masuk. Mula sesuk rasa demondok. Rasa do ngaji perlu wae layak gone wong mati iki pitutur bener kan wa inna mauta monggo sedene tabiku akbar mawaidi luwe gede-gedene pira-pira pitutur pemate kuwi dadi luwe gede-gedene pitutur linasi maring manusa wah, terus bisa meresapi besok aku akan dipikul seperti itu. Wa maqala satu. Wallahu a'lam. Jam 1 nek setengah 2 le adzan sarum. Jam 1 le adzan itu ngaji. Istirahat karo tengah jam ini